mbarep lan wuragil. Sopo sing ora bungah atine yen anake kasil lulus saka SMP kanthi nem utawa nilai Eptanas murni dhuwur. Kabeh mesti duweni pengarep-arep murih bisa katampa ing sekolah negeri. Senajan sak temene sekolah menyang swasta ora ana rugine, kabeh padha ragate. Awit Jer Basuki mawa beya amung statuse wae sing beda. Senajan asile nilene Eptanas murni naning kelebu dhuwur, nanging kenya sing pawakane cilik kuwi ora duwe karep nerusake menyang SLTA negeri. Selaras karo bakat lan keahliane, dheweke kepengin nerusake sekolah tari menyang kutha Surabaya. Sauntara iku kadidene kepala sekolah negeri, bapakne naning sing jembar wawasane kuwi amung bisa ngrombyongi karepe si anak. Awit kabisane naning ing babakan tari pancen ora nguciwani, malah nalika isih SD mbiyen kerep ngisi acara TVRI Surabaya. Tur maneh ora ana alane nyinau bidang seni. Sapa ngerti ing tembe bisa dadi pelatih tari kang misuwur. Ngono kira-kira pangajape Pak Narko. Mula karepe naning anggone kepengin sekolah tari kuwi ora dipenggak. Kawitane naning kudu wirawiri menyang Surabaya sak perlu melu ujian praktek dasar. Jebul dheweke kasil lulus lan bisa katampa dadi siswa ing sekolah tari kasebut. Sing luwih gawe mongko ing ati, naning entuk beasiswa saka sekolah tari kuwi saksuwene setahun. Beasiswa iki pancen diwetokake saben taun kanthi cara gilir gumanti. Tetelo taun iki diwenehake marang naning. Haro, sapa sing ora bungah? Babar pisan wong tuane ora nyono yen anake wadon kuwi entuk beasiswa. Dununge desane naning karo Surabaya pancen adoh. Mula kudu kos menyang asrama putri utawa kos-kosan sing cedhak karo sekolahane. Sak temene dheweke duwe budhe sing manggon ing Surabaya. Nanging dheweke ora gelem nderek budhene. Awit alamate rada adoh, tur rumangsa sungkan utawa kurang bebas. Sidane naning entuk kos-kosan ing Surabaya sisih kidul, penere ing daerah Wonocolo. Kowe yen kos nyang kono sing ati-ati. Mangkono welinge kanca-kancane sing manggon ing liya kosan. Piweling iki uga dikandhakake dening tangga teparone. Jarene biyen nate ana bocah kos ing kono tumekaning pati. Embuh apa jalarane? Lelakon kuwi ambal kaping pindho. Racak-racak sing mati bocah mbarep utawa ragil, dene liyane ora nemoni alangan utawa kaelokan apa-apa. Kepriye ning? Pitakone bapake sajak kuatir. Ora apa-apa kok, Pak, pangsulane naning. Kowe wani kos nyang kono? Wani. Yen bapake duweni rasa kuatir kuwi lumrah. Awit naning anak mbarep
Nanging cah wadon kuwi sajak biasa-biasa wae. Menawa wae sakwernane gunem ngenani kosane kuwi, dianggep kaya dene kabar angin utawa lelakon sing adapur kabeneran. Nyatane sinaning pancen ora ciut ati, senajan mangerteni yen dheweke mono anak mbarep adine ana telu. Wis to Mbak, ora sah sungkan-sungkan. Yen perlu opo-opo matur wae marang ibu. Yen kentekan sangu matur wae marang ibu. Ora sah isin-isin. Ngono kandane ibu kos kanthi nuduhake ulat sumeh tur grapyak semanak. Kagrapyakane ibu kos kuwi kober mbusak lan nyingkirake kabar-kabar aing ngenani ngomah kasebut. Yen nyawang ibu kos sing tansah ngatonake ulat sumeh kuwi naning sansaya yakin yen ing omah kono biasa-biasa wae, tegese ora ana kaelokane kaya ujare kandha ing jaba mau. Ngapa maneh tetelo ing kono uga akeh bocah kos, yen ora kliru ana cah wolunan. Kahanan kasebut ndadekake naning tambah mantep. Cekake Pak Narko kudu ngrogoh kantong kanggo mbayar sewa kos 10.000 saben sesasine. Yen setahun 100.000 repis kanggo ngirit ragat mesisan dibayar kanggo setahun. Karo maneh naning rak wis entuk beasiswa, dadi wragate rada enteng sithik. Sidane naning diwene kamar sing sajake rada mencil karo kamare kanca-kanca liyane. Kabeneran ing kono naning sak kamar karo Yayu sing jarene bocah untang-anting alias ora duwe sedulur tunggal wadah. Cetane kamar kuwi dipanggoni dening cah mbarep lan cah untang-anting. Miturut pamawase naning kamar kuwi kaya-kaya arang dipanggoni tur ngemu surasa sing sajake ora ngepenakake ati. Ewa semono naning lan Yayu wegah kakean pamikir. Sing baku saiki wis entuk kos-kosan sing dununge cedhak karo sekolahane. Sedina rong dina biasa-biasa wae. Ibu kos tetep ngatonake ulat grapyak. Senajan sak temene kala-kala kagrapyakane kuwi kaya dipeksa. Jento ono kaeloan dianggep biasa-biasa wae. Dianggep lola laline pamikir lan klira-klirune pangeling-eling. Upamane wae sak durunge turu nyelehake dompet ing dhuwur meja. Nanging esok dompet kuwi wis pindah panggonan. Sopo sing ulak alik lan mindah isine dompet? Babar pisan ora digape. Anggep wae kuwi kabeh mergo kelalen. Nanging suwene-suwe kaeloan sing tinemu ing kono sajake tansah jarak ati. Sakwijine sore Yayu umbah-umbah ing sumur, dene naning nyapu emper ngarep. Durung tutuk anggone umbah-umbah, dumadaan Yayu dikagetake dening sesawangan kang gegilani. Ora adoh ing ngarepe kemliwer bocah-bocah cilik kudu mlecet. Gunggunge ana 5. Bocah-bocah kuwi mandek sedhela. Kanti rada cingak, Yayu nyoba namatake bocah-bocah kuwi. Sing ditamatake noleh. Tetela bocah-bocah kuwi racak-racak mripate gedhe tur mendulo. Yayu ngoplok ora rinoso umba-umbaan ing tangane ceblok. Sakala iku dheweke kelingan marang tembung intuk utawa tuyul, lan tanpa dikomando Yayu enggal mlayu nemoni naning sing nuju nyapu emper. Ana apa yuk? Pitakone naning setengah kaget. Delengen duitmu rikat, aloke Yayu gito-gito. Ana apa to? Wis to, enggal menyang kamar, delengen duitmu.
Naning enggal geblas mlebu. Dompete nuli dibuka, jebul duwite wis amblas tanpa tilas. Naning lemes, sangune kanggo sesasi ora nyiso babar pisan. Aku weruh kanthi cetha, sumpah tuyul-tuyul kuwi mau liwat mburi. Bisike Yayu. Batine Naning kebak pitakonan. Apa tenan duitku dijupuk tuyul? Iki ra isih sore, katik srengengene durung angslup. Jarene bangsa lelembut kuwi metune saben wengi. Apa duitku pancen sengaja dijupuk Yayu? Nuli dheweke ado-ado weruh ana tuyul kemliwer ing sak ngarepe. Nganti tekan semono batine Naning. Yen nuruti pangirane batin kang tanpa bukti tiwas mangkel lan nuwuhake rasa serik ing sak tengahe kekancan. Nanging apa sing nate disawang dening Yayu kuwi tetelo uga ditemoni dening Naning. Malah kaeloan kasebut luweh gegirisi. Sawetara dina sak banjure embuh kene ya. Wengi kuwi Naning kok sajak ora bisa turu. Dene si Yayu ing sandinge wis turung lepus kaslimur dening impene. Kepeksa Naning ketap-ketip ijen nyawang sureme empyak kamar. Lamunane nrawang adoh. Embuh apa wae sing dipikirake. Kira-kira wae mikirake sekolahane utawa mikirake si tuyul sing nate kepergok Yayu. Ing antarane ngantuk lan ora kuwi dumadaan dheweke nyipati sesawangan gegirisi sing tinemu ing empyak kamar. Rumangsane ing empyak kamar kang ora adoh ing dhuwure kuwi katon ula gedhe telusuran mlungker sing gegirisi jebul ula kasebut asesirah manungsa. Rambute dawa, rupane medeni, katik tangane ngawe-awe. Sesawangan kuwi memper gambar blorong sing tinemu ing film-film ngono kae. Saiba jumlahe Naning, dheweke glagepan setengah ora percaya. Mripate diucek, tetelo sesawangan gegirisi kuwi tetep ngaton ing empyak kamar. Rasa wedi lan deg-degan kawuran dadi siji. Apa maneh si blorong kasebut tansah ngawe-awe kaya arep ngajak utawa ngeranggah si Naning. Dene Yayu turu kepati nganti ora gelem nglilir senajan bola bali digugah. Naning amung bisa kami tenggengen lan glagepen wedi nganti wusanane sesawangan ing empyak kamar kasebut ilang karepe dhewe. Lelakon utawa kaelokane sesawangan ing omah kos kuwi dadekke Naning lan Yayu kapikiran. Saben dina tansah ora jenjem awit kagubel dening rasa miris. Sauntara iku cah loro kuwi sengaja mancing gunem. Mbok menawa kanca-kanca kos liyane sing manggoni ing liya kamar uga ngalami lelakon kang padha. Ah, wis patang sasinan luweh aku manggon kene. Nanging kok ora nate ana apa-apa? Kandane kancane. Apa kowe nemoni kaeloan? Ora. Aku amung takon kok. Wangsulane Naning sengaja nutupi kasunyatan. Kajaba saka iku Naning uga nyoba nelesih. Tetelo kanca-kanca liyane sing manggon ing kamar liya kuwi ora ana sing lairik klebu anak mbarep, ragil utawa untang-anting ing omah iki. Amung aku lan Yayu, batine Naning. Saiki dheweke lagi kelingan marang piwelingit tangga teparone lan kanca-kancane sing manggon ing liya kosan. Kajaba saka iku uga isih kelingan nalika kawitan teka mrono karo bapake lan ditemoni ibu kos. Aduh, mbak iki kok ayu, menika putra ingkang nomor pinten? Pitakone ibu kos grapyak.
menika ingkang bajeng wangsulane Pak Narko. Kanti mangkono ibu kos mangerteni bocah sing kos ana kono klebu anak sing nomor piro. Apa kamar sing tak panggoni karo Yayu kuwi pancen mligi disediakake kanggo bocah barep lan wuragil? Apa mbiyen bocah sing tumekaning pati ing kamar kono uga anak barep utawa ragil? Apa aku lan Yayu sengaja disiapake kanggo lebon pasugihan? Werna-werna pitakonan sing ngebaki dadane Naning. Pancen angel kanggo mbuktekake babakan ngono kuwi. Dene ibu kos tetep katon grapyak semanak tur murah esem. Kaya-kaya ing omah kono ora ana apa-apa. Tinimbang tansah kepikiran lan kagubel rasa wedi, usanane Naning lan Yayu nekat pindah kos. Duit 100.000 repis kadidene kontrak kos setahun kepeksa dililakake. Luwih becik kelangan duit tinimbang perkarane dadi kedawa-dawa. Nanging nganti seprene yen kelingan lelakon kuwi Naning girik-girik wedi.